tidak tepat sasaran. Ngono. Jadi ini anggaran sakmono akeh ini kok dikira tangga-tanggane tok. Lho, akeh sing gak koman gak tepat sasaran kaya ndek diem kaya ndek cepet. Ora oleh lho, ora oleh rondo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jadi ceritanya iki udan deres. Jere Mega. Adus ini. Mega pas adus. Yo, Pak. Aku nang rubuh. Jadi setting sik. Kotaran no? Tak delok iki. Nah. Tuh. Jadi lah. Oh, saya tapi kok riku to? Ora wis lho. Jadi lah nupang teman-teman iki mau ambruk, Bos. Ambruk ketra angin lesos. Terus Mega pas adus. Krungu Mega sing krungu Mega. Duduk ngono lho. Pas wangin wingi yo. Lah didelok. Pak, jajal lamu bangun Tukang kok delokan. ambruk ketoke. Lah iki main tak delok, Bos. Delok. Ora. Kuwi anu konsultane sapa? Konsultane Mbang. Konsultane aku, terus Terus? pelaksanaane aku jupuk kok tukang kon nabire kuwi lho. Mah kados jane tukange ya. Adoh. Lha kuwi lho. Wis Kok wis sakmene, wis sak dur sakmene. Terus? Teman kudune kan Kudune. ngancing pakai cor, tapi Ya, tapi berhubung udah. udan ndek mang wis ditutup pisak wis ditutup apa. Urung sampai dikancing wis diterangin. Nah, ayo. Lha kuwi lho. Yo. Iki gak payung aku. Yalah. Jadi ngono lho. Aduh. Lah. Sing lor kuwi apa ta sing lor kuwi? Dadi wis sakmene sing lor iki lho. Oh, lho. Terak banjir iki lho. Ah, Iki lho. hancur lebur iki lho. Wah, sakanu dhewe iki. Ya kas Dhuwur. Lah iki sak ngejane sampeyan iki. iya sakmono sak benang kuwi. Kok iso? Hancur kok kono lho, Bos. Ambruk iki. Nukang ulang. Iya. Kudune kan dikancing iki eneng mesine kuwi. Yo, iki ana anune. Lha kuwi lho. Urung nganti dikancing wis ambrol kaya ngene iki lho. Iya. Jare mangga kali ini. Pak, delokan lah ngono Kang. Lha dipangan apa to, Ga? Ora tau. Wis ora delokan. Kono pas angin busus lho. Pas juga terang ini. Jadi tadi anginnya buanter Bos nang kene. Ya gak apa-apa lah jenenge. Jane tukangnya kadoh lho iki. Adoh tukange. Yo nyeluk ae no, Pak. Anu lha iki sing gak ambruk. Sing gak ambur aman. Lah seharusnya kan ngancing pas iki. Yo. Berhubung anu apa iki? Sesuk dadane berarti. Mbok jere rencanane dhek arep brobyok ngono lho. Lah, Iku tak pateni iki sing wit iki. iya gak apa-apa. Tapi wakeh wohe wakeh. Makane iki gak tak ketok jek matengno woh iki. Wohe teng kerentul. Ya ketok usan. Ngene. Dan lembe sapa nek gong kanggo ya diketok. Ya. Lah iki, Bro. Oh, ya kono mbok kaya panggo. Ora ora dalan ku tak buntu, dalane lor kae, wis eneng kono dalane. Jalan sareng dombo masak teh sak lampu kijar ngene lep. Lah iya kono. Jadi iki Bos bangunane diterak gempa langsung ambrol kuwi lho. Cok, dan. Tinggal wis ngene. Kok njukuk cetak to. Batin karno kang opo, nodeng ke aku ngono. Lah iya. Njukuk cetak kan warung akeh mang. Tapi anu Tapi saya kira panas gak anu ya, gak apa ya. ora apa-apa iki sing anu sing wis Bakoh sing wis maksudnya. bakoh. Jadi lho. Saplong. Memang kudu dikancing, kancing nganggo cor, urung sampai ngecor. Lah. Materialnya wis nipis, materialnya entek kurang. Lah mau ngitung piye ta kayak yo. Sing ngitung malin. Lah ambrol Bos, daerah kono sing sebagian wis rak lesus Jadi lho. kok tambah saplong tak sing kono prai to kae. Prai. Ono prai. Berarti lepas nganu lho Mas, kok begitu. Iki bangun wis. Pas jalan anu kok. Ya ya. Lip. Lip. Ya, lip dor. Kita bakal tanya-tanya. Untung lagi Mas, untung lagi. Oke. Mas nyantai. Lah, cah-cahke berhubung cek mondok, Bos. Bakal tak tanya-tanya. Hei! Piye kok iso ambruk kae piye? Tolong jelaskan ki tukang sing sok adoh ki ndi? Dendri lentuh barang lho. Buren. Eh? Pasangannya
bulet. Nah, terus Kemudian, dan nek kamu 1 meter di car nih jadi lho kan kancing e. Terus malah si kurang kabur gitu ya. Oh. saya kira ya Allah. Kebobah. Lho, Dik, takon. Salahane lho, padi obrak ngitung BM Lah nyeluk tukang itu padha. Tak plong dhewe itu baleni nang kene. Lah terus rencanamu piye? Ya sesuk itu to. Desa yang resi nulo ning gebel kan. Tapi ya kaya coklat. Kayak coklat terus resik. Hah? Resik ya. Ambruk sementing siap nih ora pasir. Tor, 1 meter langsung tor. Jayamik besok. Jayamik. Gayamik ya. Cek kur telu tok anune, apa ngecore kur telu, apa iki telung tiang tok. Telung slop. Ini kok ngecor blagake diben ae, siswane masang munggah gak apa-apa. Di Bennett ya. Kayak YouTube kan benet. Hah? Lho. Ya Allah. Mega sing ngerti Mega. Adus. Pak Bluk rutuk ngono. Jajal delokan. Lah tak delok iki lah. Wis matang-matang. Mambak banyu kok kene mambak banyu kok kene iki kono mambak kesumpetan kuwi herbal wambruk. Gelepan. Ya Allah. Jadi tukang wis proporsional. Wis proporsional. Tapi angin tenan ya. Gede tenan. Iya. Ngono ngakune Budung wayu mah kabeh ya. Akhirnya tepan Yesus. jere melok nggarap Suramadu barang lah tiba. Ah, ya Allah. Papua kan tahun-tahunan kok. Lah rencanamu nang ndi ro ngero? Jane kene, ngecek Keren. proyek iki lho. Oh, mau ngecek ya? Kowe terpae sing Oh, ngerti aplutku. Jadi tak komen lagi lah dikancing dong. Wah. Oh, saya lemari kok piye? Kemarin kancing lho. Lah ya, Tak komeni ngono. wis mbok komeni ya. Berarti awakmu grope rada awan. Mbok sesuk ki njolok kok grogan gitu. Berarti grope ae dipending asune ben leren. Nak ki kok njolok poin tentu gak grogan. Nek Oh. njolok gak poin tentu grobnya rada awan. Oh, jadi rencanamu iki mengko njolo bengi. Lab njolo apa nggawe konten? Lep insyaallah lep. Insyaallah lab ya. Sinyale yo piye. Sinyale ya rada angel nek nang ngisor. Angel yo konten ae. Konten. Budal jam pira? iki sing kono iki nek to sing kantoran anu sapa? Tekok to. Ya tak delok engko limpas pira. Sing iki pikete ugi, engko tak telpone ugi. Ngono. Jadi ngene tak putusi. Sesuk ora oleh gropyok. Jadi fokus kuwi, fokus bangunanmu sing jere gawe menara Eiffel kuwi lho. Fokus kuwi. Jadi nanti malam kowe njolo ae. Njolo. Aku njolok kok sesuke ngono kuwi. Iya to padange. Jadi ngono lur. Lah iya. Tukang pocokan lho. Jere wis tukang gambar konsultan wis tau. Ngale jekentak. Ya Allah. Grab kae kok geng aku yo tututi rono. Lah resik sing lor dari ngono. Ya. Ngono bos. Jadi teman-teman iki jek ngelumpuk ning kene udan Mulai tau udan. urung mulai udan. Lah rencanaku model seperti ini. Iki nerusno iki tembok iki. Cuman kok rada dhuwur. Mergo engko akan tak kei apa iki? Omah-omahan ngono, nggo omah asu anu nggon. Dadi nek asune nyisih rono, adoh rono. Tapi nek asune neng omah-omahane kan wis beda to. Sampai luka nasu gak apa-apa. Sampai luka nasu gak apa Bos dari. pengen kok nasu. Ki aku utang duit belung tapi gak duwe wonge. Gak apa-apa. Belung ning kathok iki mau. Yo wae survei lokasi ya tanggapan. Anu Pak. Gak apa-apa padin oleh panjer, nek gak oleh panjer ya dilidet ngono ya wis, gak apa-apa. Ngono. Masih metu di dalan itu Karangjati apa? Gak ro. Kamu terkira dalane bio-bio. Gak kena metu kene. Pulang sih. Wong video call aku video wis cek nang kono iki mau iki kebeteng mbomboh kok. Apaan?
Ki berarti deal ngono ya. Jadi sesuk wi nerusno kuwi. Ngono. Kowe ya sesuk Pak. Lah, wis terus Ki kesalahane nodeng apa kesalahane angin to? kesalahan angin. Karena kesalahan awake. Lah Enggak. awan awet Nak kesalahane angin kudune sing kidul mel ambrol, apa sing kidul mergo panjang rodoke, apa mergo apa ki leme akeh, anune akeh, bakoh. enggak, Pak. Nodeng kurang luluh. Wis hitungan geng encer wi. Lha lho. Lho lip lho. Kurang leme kurang. Wis dikei lem anu barang e. Lem kayu barang dicampur. Sing kidul kan tumpange asbes. Ya sing tumpange asbes ki to nyampe. Lha kuwi lho. Masa gara-gara asbes. Hah? Iso uga lho ya asbes. Ora mili apa pita asbes iki. Lha kuwi lho, berarti kesalahan bogeng. Angin nyemah ke jobit no asbes. Cuci malah. Aduh gara-gara banget. Oh gawe tak kowe kok kur mangap tok we sesuk nang ndi acaramu? Apa kowe mandori we tak Aku pengawas. Oh pengawas. Tapi lento, aku mau loro ambek lento pengawas. Karo kowe ya, itu gambare tak kei, soalnya gambare wis dadi. Tinggal pelaksanaane sing kliru. Ngono. Biasane acuane 1 3 digawe lha kuwi lho. Digawe Lah gak ngerti aku. Aduh. Ah. Cuma ngecek langsung lapangan. Lah iki kok ora dikancing iki kok. Wah iki. Dadi kancing ya. Cor-coran iki piye iki nggo. Aja kancing lawang guri ngono ya. Mbak era kuncine. Genek kuncine ya Allah. Nah, Jal Dek, setting Dek, aku tak rokok jal. Jadi teman-teman ki nglumpuk kowe mondok tahun kira ya. Ngene. Nek terus udan tak arep piye? Udan-udan ki ya nglumpuk. Bareng tarin terang. Rokok sih. Jadi ngono lho. Aku njupuk tukang iki kuwabeh jerene ngakune setor apa iki pengalaman kerja iki sakmene ndek Mang. Ning Lha iki lho tak klumpukne lho, gak percaya iki pengalaman kerja ya. telek. Kok iso lakukan juga. Wonge biyo perbola. Dewi. Tahu pengalaman kerja iki tak nodeng. Nodeng. Weh, nggawa nguni barang ge. Bener tak iki ning nang. Kita iki. Setor iki kare gak tak tampa kuwi. Wah. Tak waca. Oh, pernah bekerja di stasiun kereta api. Wah, Terus garap jeding bae. Garap jeding. Nah, awal terus gedene nodeng. Tahu kerja nang iki. Nang Apa? ikut pembangunan Suramadu. Iki lho. kuwi nodenge. Yo nodenge. Iki konsultane jenenge anu sapa iki jenenge iki gak kowe. Haryono. Jenenge Haryono. Oh iya Haryono. Eza MH iki lho. Oh iya. Nah, bokeh iki lho. Pernah bekerja iki lho. Pangkalan lanut iwak Iswah Yudi ya. Gara bu ngarepan iki lho. Kok iso gagal kabeh ya Allah tak deloki. Bono. Yo yes gak apa-apa, masuk aku ning ngono. Payu-payu. DP dhek. Yo DP to ke 100 to. 100 juta. DP tok kuwi. Karena perjanjian kerja kontrak biasane ngono. Itu termin pertama 35%. Kok nak wis tak delok apik. Dek njaluk meneh bon gak apa-apa. Tapi pembayarane cash engko nak kuwi wis Tinggal ngalih amblek kok. tapi dipotong biaya pemeliharaan. Lha lho. Lho lho. Tak biar sih tak dalam 1 bulan itu kuat murah. Lha lho. Nak gak kuat wis sing wong tak bayar ki hangus. Ya pemeliharaan Kayak menit ya blu. Tinggal ngalih. Urung dikasih penyelewengan we. Iya, kakean anu pokoknya iki apa ki? Tidak tepat sasaran. Ngono lho. Jadi ini anggaran sakmono akeh iki kudu tangga-tanggane tok. Lho, akeh sing gak koman gak tepat sasaran kaya ndek diem kaya ndek cepet. Ora oleh lho, ora oleh rondo. Rondo gak oleh. Sampai beres. Iya, lho. Biasanya kan data kok ngisor, memang data kok ngisor dituwatet karo RT-ne karo disetorno delok. Wah, iki milih aku iki. Iki gak sah. Iki kan yo ngono, itu kenyataan. Lho lho. Jadi ini
Tak karep dadi wong sing jujur ngono. Dadine kudu tepat sasaran anggaran kok negara sak. Wingi berarti contoh ya, satu Terus contoh. langsung aja mbok omong satu contoh dhek iki kantor ae. Oh, malah mbok omongno. Contoh nggo cacah lho. Terus enek wong sing baik hati. Piye? Misale R. Aku merasa duwe sawahku ronggon, sapiku telu. Dicek itu oleh. Wes kek nokono. Ngono enak sing ngono. Lah ngumune data kok ngisor iki lho. Plek ngono to. Nek kan sortir. Alah iki ndemben iki titine kono iki. Catet. Iki dulure kono iki. Catet. Iki wong angel dicatet, dicoreki. Bener datae kok ngisor, tapi setelah teko anu wis pilih kali meneh. Lah sing oleh wong dulur-dulure. Ngono ya Allah, tapi gak apa-apa. Jadi ngono iki lho. Setorane cacah ini pengalaman kerja lho, sak gepit iki lho. Gak sesuai berarti. Gak sesuai. Ngomong jilu iki jadi semen sak pasire telu. Malah semen setengah sak. Pasir perang arko yo. Yo ora kuat to. Jadi ketok pokoke bangunan ya. Contoh, enggak sing nek lumute. Itu acuannya salah. Enek lumut. Dan nek sing putih, makanya apik, tol putih. Contoh kayak tol, itu apik tol karena campurannya dihitungno. Lo kadang tak hitung titik pelaksanaane kena ndut templekno ae. Tinggal ngene kaya abro. Allah. Iki ngono lho. Kita tasih glumpuh berkeudan angin ora iso mulih. Ben iki barman kabeh ya. Karek antepe, karek rokok-rokokane, gawe kopi, pokoke siap terus jenengan-jenengan. Wes salam asoy, salam sepak telas. Wah, aku nak muni wassalamualaikum ya tergada to. Wes ngono bos, pokoke sehat selalu. Doa terbaik untuk panjenengan. Wes ngono ae, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.